ada wanita. Lah wong lanang ada 4. Wong lanang roh ora? Wong lanang Lah kaya Pak Minto iki kota apa? Pak Minto aku ya kota Jakarta. Oh itu. Bukan. Pak Minto umur-umur sakmene Gorontalo. Lah kok Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telat-telu. Ora iso apa-apa, larane episode ora iso apa-apa. Mbok arani Gorontalo. Pacok guyon. Kula ngampil. Ngampil. Kena nyapa? Aku ora trimo lek kok anggap kota Gorontalo. Lah pripun? Lha nyapa? Sampeyan lho, jam 1 konggonku mlakune tumu-tumu ngene sampean, Pak. Ora izin Karena laki-laki itu juga ada 3 tipe, Pak. Apa? Pandangan hidup, pegangan hidup, dan perjuangan hidup. Terus? Nah umur sak kula niki pandangan hidup, kula Mas Percil ini dipandang, mandang tok wis urip, wis hidup. Nah kaya niki sing yoga-yoga niki sing balung kae. Aku ya termasuk pandangan hidup. Alah opo ora percaya. Aku akhir memandang